Iki sing ora cengengesan Paman Patih. Iki ana ing Pasewakan Agung, akeh para kawula ning praja ana ing Pasewakan Agung iki nek nganti kowe tumindak kang kaya mangkono lingsem. Nggih, nyadong deduka ingkang kathah Kanjeng. Ayo tenanan, ketoprake tenanan. Kanjeng Adipati. Yo. Sedaya para kawula wonten ing tlatah ngendi niki? Rejamulya. Rejamulya. Lurahe jenenge Saena kuwi lho. Nggih, Ora tau ning kelurahan, bengkel ae kuwi lho. nek bengkel mboten napa-napa. Ndek mben ning sawah tiba ping 3. Lah wis sepuh lho, ngono kuwi leren opo piye? Tapi piantun ki yang ngono kuwi ngangger cilik, ngono kuwi mesti kersil, polahe ora umum kek ngweyelan. Biasane ngono ya ta. Sedaya para kawula wonten ing Kabupaten Rejamulya boten wonten ingkang kekirangan sandang kelawan pangan. Sedaya jamin ngono. Oh, jamin. Sedaya ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Taun ngarep nanggap toprak gak nganggo wayang. Yo nganggo wayang, nganggo wayang. Teni aku. Seneni juragan ki lho, delok potongane kaya arep mapak desane lho. Ayo, kemaki jualange klambine kaya kretit-kretit. Wah, Kepenake anggonmu lungguh Paman Patih. angistaken dawet sinuwun dawuh sinuwun dawuh. Garwa Prameswari kang gak tresnane ora liya kejaba mung sliramu bune, kepiye pawartamu? Katinggalan dawuh Kang Mas, Kang Prabu. Iji. Angin kula netepi kewajiban wonten ing pertengkaran Kang Mas Prabu. Sajaipun boten wonten ing kamuciwani. Atur-atur dawuh kemawon saking ngersa panjenengan dalem. Nuwun sewu Kanjeng Apa Adipati. enek bojone bupati mbok brangus Pancene garwa panjenengan kadung ngomong, nek mboten disumpet mboten somuni. Meneng. Anggonmu gula wentah para putri ana ing keputren lak ya ora ana sing nguciwani to bune. Pun boten wonten ingkang nguciwani Kang Mas Prabu. Menika ngantun nyadong dawuh kemawon panjenengan badhe ngendika menapa sedaya sampun sumaju menapa malih ingkang putra menika sampun bisa sakedipun tata busana tata daharan menapa kemawon ngantun nyadong dawuh wonten ngersa panjenengan Kang Mas Prabu. Nuwun sewu. Nuwun sewu Gusti. Nyapa? Panjenengan garwane bupati. Polahe kok karo-karoan. Patih lancar kowe. Mosok bojone mbok bupati iso mbok rogoh brutune. Aku sing dadi bupati garwane wis enek 30 tahun urung kober. Sampeyan iki dados garwane iki mboten pernah ngeten. Urung tahu aku iki duwe bojo iki biyen peksan. Peksan. Aku jane nolak mergo pake iki duwe utang aku. Iki ya kere. Rizky Pratama karo keluarga Santoso kan Iki teko nek gak salah ketua geng naga hitam kuwi lho. Nuwun sewu. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Kula ngeten iki nderek lingsem. Awet menapa menika karawan Adipati Sutikna. Ora ana sing nguciwani ateges kabeh, cukup ora ana sing kekurangan. Leres pangandikan panjenengan Kang Mas Prabu. Menika putra panjenengan ugi nembe kemawon sowan. Monggo mbok menawi dipun dangu kados pundi to pawartosipun putra panjenengan anggenipun nindakaken kewajiban wonten ing Taman Sari. Lajeng mekaten mesinipun jami bagaimana. Nyapa? Rada kula suda. Dadi omonge ben iso kalem. Lah mosok omong terus Patih dalem piye yen sliramu nyawang putriku sing setinik-tinik sing ayu rupane